Wah, hei. Viva!
Kirang kompak yang belakang. Sepina malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu Bapak kalian Ibu masyarakat Desa Bergojo nggih. Lan wilujeng dalu Ki Bapak Ibu Sohibul Hajah ugi Mbak Manten kalian Mas Manten kula dongaaken mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin. Amin. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis sampur sari. Semangga Kang Mas paringi sentir. Toto sendok cangkire panas gebul-gebul nyamleng tenan wit yang rondene batang remeh-remeh manis-manis penyanyi santilane patra sing ditaksi kok ora rumangsa. Toto sendok cangkire panas gebul-gebul nyamleng tenan wit yang rondene kacang remeh-remeh manis-manis penyanyine santilane patra Mas taksir ora bisa gawa. Barang-barang budi dan juga level. Tenazi Audio, terima kasih pertunalnya. Warungnya dibuka ya, ditata sendok cangkire panas gebul-gebul nyamuk tenan wit yang rondene kacang remeh-remeh manis-manis penyanyine santilane
Nggih, wilujeng dalu Mas Sujono. Nggih. Wilujeng dalu ning Menok Wulandari. Nggih. Nggih kalau wau ning Nyantika sampun ngaturaken sentir Lenga Potra. Pokoke kompak delewung iki mang. Kompak banget. Nggih nak matur nuwun. Dumateng panjenengan Bapak Sohidul Hajah panjenenganipun Bapak Kasiat. Bapak sinten? Bapak Kasiat. Kasiat nggih. Kasiat jenis Pak Daya. Kasiate ya napa Mas? Oke, Kasiat tulisannya no. Bapak Kasiat kali Ibu Ngatminah. Nggih, matur sembah nuwun sampun ngrawakaken Ludruk Budi Wijaya. Nggih no. Nggih, niki atensine pun kuwatah banget. Nggih. Langsung kemawon. Nggih menawi Bapak Ibu Sohibul Hajah ngersakaken lakon sumangga Bapak. Sumangga panjenengan Bapak. Ugi Mas Manten juga Mbak Mantennya. Yang ingin request monggo. Bisa. Nggih, untuk sabu-sabu yang ingin request dibawa saja. Dibawa saja. Maksudnya di Lisor. Oh, mboten angsal Bapak. Instruksi saya panjenenganipun Bapak Sohibul Hajah biar naik ke panggung. Jenengan kalau nyawer ten ngadep mawon. Iya no. Nggih. Nggih no saking panjenenganipun Mbak Ika. Nggih. Niki Nggih, Mbak Ika maling ya Mas nggih. Ketahuan wis pewesen niku. Nggih. Monggo ingkang dipun suwun. Gregis. Senes kok juga. Tapi nggih gregis. Gampang tapi rame. Yo, mendem wedokan. Wah, mendem wedokan. Kantos Mbak Ika. Ini kalau piantune. Nggih, semangat pokoke wonge. Nggih. Seno iki tak arakne rono no. Wake no atensine no. Ah, nggih. Nggih, Kok monggo. kuwatan niku napa, Mas? Serat ah. Nggih. Monggo. Loh, dipasrahkan. Kok kene ono angin masalahnya. Aku tak buka kipas. Biasanya kan jenengan, kok sekarang dipasrahkan. Gila Mbak Ika. Iki ya Mbak Ika. Iki lek iki Mbak Ika Colo Mas. Mana iki lho tuan tuan. Iki Ika Colo lek iki. Aku njaluk dikawinke karo sapa karo sapa le? Bu karo sapa iki? Wis kanggo sing penting tekun imane. Siji. Wow. Simbok wetep kuwe ana ketan aku pundutno simbok aku wis gedhe ana prawan coba lamarno Tole katanya apa dicampuri apa parutan tole rapine gampang paling penting tole
iki ketipunge pradal iku lho. Sik, tanteni. Sik, sabar dong. Sing penting golek gawean dhisik le ya. Golek gawean. Aja gopo rabi ae. Ora, Mbok. Ora wis, tenang wae. Lah apa iki kok leren? Ngapunten niki cimplunge pradal. Lah nggih ngencepno iku mang lho gopo ae. Lagi kena tak tabrak, gak iso jempongan. Dipasno dhisik. Lek ngencepno iku dipasno, Mas. Dipasno. Aja angger mesle dincekno ae ya cepet lho. Waduh, gak wani aku. Napa sih? Kendange ku mang lho, Mas. Lah nggih. Yuk siap. Aduh simpo. Aku iki mbok wis mendewe to. Aku simpo rapi sepuru. Awan pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Aku tuh bisa golek sandang pangan. Yen menuruti mandamu. Apa bojo kok pakani watu. Yen mangkono mbok aku tak nyebut gawe. Golek duwe kanggo nikahan. Ya tole dongane mbok muga wae bisa kalaksanan. Simbok weteng kowe ana ketan mbok aku pututno. Simbok aku wis gedhe ana prawan coba lamarno. Tole agatan apa dicampuri apa parutan. Tole harapine gampang paling penting golek Simbok aku iki mbok wes mendewe aduh simbok rapi seturu awan pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mandemu. Apa bojomu mbok pakani watu. Yen amangku numpuk aku tak
Matur suwun, terima kasih Mbak Wedoan. Ngene nek gak dilayani to. Aku diketongi gegeman. Nggih niki Mbak Ika koyoke pengen mriki Mas. Oh iya iku pokoke. Oh, sayo tak bantu. Wis ndang ayo. Ini tak bantu. Pokoknya tahun ini. Iya. Wis iki dinane sampean, Mbak. Heeh, pokoknya. Lah piye telu kok. Mari iki bulan pinten? Bulan 9 nek gak salah. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Siap. Aku njaluk lagu sak karepe pokoke enak situk-situk dhewe-dhewe. Nah, lagu napa nih? Digabungno niku mawon. Nggih. Nah, wawoten lewunge kali nek mboten salah. Nggih. Nggih, Mas, niki saking Abah Suroso. Nggih. Ketua sepeda ontel. Nggih. Sabar minta gending kangeni ati. Kangeni ati. Bunga mawar biru. Oh, bunga mawar merah. Bunga mawar merah. Nggih, nggih. Kata tabah niku. Jaluk dang. Nggih. Nggih terus lah guyu niku. Nggih. Nggih. Terus niki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Pak Kolo, Bang Malang, Mojo Anyar, Mojokerto. Nyuwun lelakon kasih tak sampai rungkat. Nggih. Terus niki penggemar sabu Segodo Bancang, lak ngono lagune diganti nyuwune Arjun. Nggih. Terus niki wonten malih. Yuk. Monggo dilayani riyen niku wonten lewung kula seberapa wau. Nggih. Pokoke Mbak Ika njaluk lagu sing penak to. Nggih. Heeh. Nggih. Pokoke Mbak Ika. Lek sing atas niki Mbak Ika Jolo, Mas. Enten Ica Celo niki Mbak Ika Jolo. Monggo yuk. Belewung. Yuk. Nggih. Nggih. Pripun Mas? Nggih monggo lewung yo. Ayo.
Iki minangkan Ibu Amudutan. Nggih. Kula gabung kali Mbak Ika. Nggih. Nggih, kula wonten kalih kok sing pun lewuh Mas Merap. Nggih, Mas. Kira lanjut napa? Napa? Dari Bapak ingkang hubungan kerja mboten nyuwun nggih. Nggih, niku wau napa enten kasih tak sampai. Mboten. Arjun. Nah, Arjun niku. Terus Kidung Wahyu Kala Sebo, Banyu Langit, Mawar Merah. Lah niku Banyu Langit mawon niku. Nggih. Jenenge Wahyu sampun kula layani. Ampun. Banyu Langit dereng. Wahyune sampun. Nggih Mbak Ika niku. Banyune sing dereng. Dereng Banyu Langit tok. Nggih. Karena Mbak Suroso niku wau nggih. Nggih. Monggo. Ngapunten riwen, Lewung. Oke, niki wonten sambil delewung program dulu langsung bayang goprak yang diminta rondo gantungan. Monggo. Yuk. Hey. Kendok wong ayu jenengmu sapa sliramu pindho wara sembodro lelanono aku nempel tresno dupo ngayu klopo modho lekanono sampun dangu ditinggal wong lanang kula mriki sing rondo gantungan pon pisahan nanging dereng pegatan kurang ajar kok bojomu kurang ajar temen no Mas duwe bojo ora tau dipelajari macan kowe rondo gantungan aku sabar dari kowe pegatan witing tresno Mas saka kulino
saya suwe aku saya gelo aku aja ditinggal lunga aku sadar sekocak ngekedotelo di antepe ngati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kepecut tresno ya mong sliramu sing katono nang mata yen bengi rapi turu bayanganmu wis kelbu pikiranku kok kaya ngene rasane mong tansah kangen pingin maros lirane apa bisa aku nyanding sliramu papujanku dulungono rasa kangen atiku nganggo esa manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem anambani tombo kangane ngati iki iki roda gantungan minangkane muda dari Bayang Goprak kula gabung kali kangene ati pamundutan Abah Suroso niku nggih nggih monggo lanjut yuk napa langit sing tak tresnani pengen nangis nyeltongi elo ning pipi suara weruh senadyan ono ngalemo ning aku wetemu rasa kangen udan
siramu ning tresnani tersono ati gegana kaswara Seyaro Dirani tan sagelingan hakeme sore ademe nganti semenos suwene nganti kapan arep janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lungane ra nganti suwene nganti kapan tak anteni sak tekani Nek kene udan panjer baik kae. Nggih. Langit. Nggih. Nggih, Mas. Nggih. Kasih wonten ngene ku. Napa Wak Arjun? Arjun. Arjun mawar merah. Mawar merah apa Suroso? Kasih tak sampai. Oh. Kasih tak sampai niku tidak. Oh sudah. Oh nggih sih. Tak layani awan mang. Nggih. Napa rumiyin Mas? Simpan bunga pemberian darimu bila ku lihat ku mengerti apa maksudmu la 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 oh cinta yang berarti bahwa ku cinta padamu dengan senang hati ku terima cintamu karena aku juga cinta kepadamu oh bahagia ku mengerti apa maksudmu sampai kini ku simpan bunga pemberian darimu bila ku lihat ku
Mas. Nggih. Lah nggih. Rancak sekutu mawon. Nadane cowok lali lek aku mang brai wedok. Oh iya, salah pencet. Biasa lanang lah nggih. Salah pencet. Kira Nggih, Mas. iya tasih wonten model. Nggih, niku wonten Arjun. Oh Arjun. Coba nggih. Oh nggih. Nggih Mas yo pesen niku dari keluarga Bapak Damkar Kerso nggih. Tasih keluarga nggih. Nggih. Nggih monggo. Oh di bawah aja, kasih mic. Oh nggih. Cowoknya di bawah. Nggih. Dalam perjalanan cintaku selalu ada yang merintangi pada diriku yang hina. Takkan lagi ada satu ruti yang bambu menusuk hati ini, karena aku tak terima engkau dihina. Biarkanlah aku ini orang kecil, harus hitung-hitung kecil. Pagi sore aku selalu menimbang diri, memang tak pantas bercanting denganmu. Engkau pria idamanku, pria yang paling ku tunggu. Jangan pergi, tinggalkan ku sendiri. Sekuat apapun tulang di punggungmu tak mungkin mampu membuntukiku. Kita tak berdaya walau saling cinta, berpisah itu jalan yang utama. Hitam ini, tongkat panjang ini menjadi teman sependeritaanku. Kerudungmu yang cantik bersulam permani tak mungkin bersatu dalam posterku. Hai lelaki pengembara, biarkan ku ikut serta di madu aku rela.
Terima kasih sembah nuwun. Nggih. Ngapunten kula dulur sarep awit masalah waktune sampun kantor satu lagu napa kedereng. Nggih, kanton kisinan Mas. Nggih. Mangke pinanggih malih wonten acara bedayan Sekarsari. Oh lali lek aku kanggo jam. Heeh. Nggih. Pripun Mas? Yo, kisinan bolo. Tahun-tahunan aku wes ngancani sliramu, wes kadung kenal karo bapak ibu, wes kepacut nyaman karo sliramu. Apa kowe ra ngerti? Apa ra ngerti? Yen wis keteteh koyo saiki, kudu piye aku bingung ngadepi. Kondeli tenanan sayangku wis ora kurang-kurang justru jadi pelampiasan ati rasa abang daging tetap pamer-pamerki boleh aku menjadi peduti Sano. Tahun-tahunan aku wis ngancani sliramu, wis kadung kenal karo bapak ibu, wis kepacut nyaman ro sliramu. Apa kowe ra ngerti? Apa ra ngrungoksani? Yen wis kedadeh kaya saiki, kudu piye aku bingung ngadepi. Kondeli tenanan saya